Bocah-bocah, saiki ibu bakal macakno tuladane saka tembung iki. Disimak ya. Kaping 6 ana tembung pergi. Yen bahasa Indonesia, dia pergi ke pasar untuk membeli sayur. Yen basa ngoko, dheweke lunga menyang pasar tuku sayur. Lajeng ana basa krama madya, panjenengan tindak dhateng pasar tumbas sayur. Lajeng basa krama inggil, piyambakipun kesah dhateng pasar kangge mundhut sayur. Kang pungkasan ana basa Inggris, she went to the market to buy vegetables. Nah, ibu kan sampun maringi tuladhane. Saiki mestine luwih paham ya. Diiling-iling uga disinaoni nggih supaya bisa unggah-ungguh basa.